cempluk kali Yusi. Heeh, Yusi cempluk. Yusi cempluk arep Pini. Dek Pini. Nganu, Yupin. Yupin. Sing enak. Yupin. Mbak Yusi karo Mbak Cempluk. Lucy ya Lucy. Mbak Lucy cempluk. Lucy karo cempluk. Ra jatuh ra, duduk ra. Jatuh ra. Saya kedap. Yuk, 1, 2, 3. Ayo ngalesek lagi ngomong gue. Gila. Thank you. Lagi nek cempluk ra salaman to Mas Den. Nek cempluk. Cempluk ora gicunan lho, Bang. Oh, gicunan sik. Yo gawe nganu to, Pak. Ya ora gawe kaca gak meneh iki. Lah nggih. Oh, nek spion. Spionku ning dhuwur dapur nek ndi to gak enak pilih ya. Piye to Bapak? Pas. Wes, sip, Pak. Kayak wong kena tipes sih lho malahan. Sing kene itu kono, sing. Nah, oke, wes. Oke disenek lambi, Pak. Malah enak slim era kelas. Cempluk. Gonjing. Astagfirullah. Dia mampu mikir lah. Oh, empun. Nek nggih Ora yo lek golek tangan yo dicepot. Ngetoki lek duwe ngono kok. Sampeyan kok sing tekon aku lek mbok Sing tak apa. mancing ben Ora sing mancing tak aku. maca melas. Gue lek tangan caire ra iso akeh no. Beda lek becek. Mbok kuping. Iki kan akeh dhewe yo, dhek 6.000 njaluk yo. Oh, yo akeh mesti dhewe. akeh dhewe kok. Makane apa iku kalunge dicepot. Lah kalau tepat itu lah. Lotre ya. Nerokne kuping iki lek tangan. Yo. Ayo, Ayo. Bapak dipakai. Ayo, Pak. Jadi Sandalmu ndi, Pak? Enggak usah sandalan, tapi malah Ndak terus mosodingan iki. kamu ceker. Kamu ceker. Lah Bang, Bapin lebuse, Bapin. Nggih nganu no, mikrofon sik no Siti karo Mak. Ayo, Mak. Cempluk. Cempluk. Lah rek aku luwece. Rekane itu luwece iki. Biar iki bojoku. Apa kan, Mas? ngeplek. Ora. Tapi cucuke ngeplek. Alah kamas nuwaka. Baik lambimu apik-apik lho, Nas. Wah. Iya, Bode. Wis cantik purung. Lah kok engko tak temeri, Bode. Klambiku anyar nek ya tau. Lah iya, yen yo rondo kelas atas kok bubar. Ngapal be. Lucu lah. Klopo iki. Daster. Ngotrok ya. Kakakne mek ngono.
Lucu sekali sandal kamu. Terus kuwi kok beber kloso. Jadi pengen nek. Oh itu ya orangnya tadi. Nyamper ngene. kok ngomong beda swimen dong, beda teko. Wis siap wis. Ya anu nih, Enak bocah nangis apa ya? mikrofonmu orangnya Siti. Mbak Siti. Di mikrofon nih. Ya nanti doane aja. Yo Rara yo. Rara, minta tolong. Oh iya ding Rara main ding. Ayo Ra. Jangan le. Hel Rahel. Wis siap ngene. Klosane di empakne lek ngempakne apa lek empakne lek beber klosane di video no. Enggak usah. Wis langsung ae bebek ngene. Masih saya beli ono ini. Begitu lek di video memperpanjang durasi ya. Cepak-cepak sih. Enggak ngene kesan ngono kok. Heeh. Biasa langsung. Paling lain. Paling Mbak Siti. Oh, Paling Mbak Siti. Nih. Apa dulu gede. oh jebol mang. Beber opak. Timbang atas cili-cili Mahes, minggir dulu lah. Biar Rara saja. Rara ikut. Ya bapak metu cemplok, orang wayahe plok cemplok. Ya, penting Dia kan mana anu. Cepetan nah. Bagus. Aku nek kene kan. Oh nek kono nek ndur kono gak apa. Enggak babu nek ngesan. Iki gembeneng lek ngomong kat iso demi kat iso kok nang teko-teko aku ki wedi lek anu ngono lho. Masa di situ ra? Enggak apa-apa sih. Oke baik. Saya situ dimatikan aja. Itu aja enggak jadi. Gitu loh Mak, diam dulu ya. Aku keculuk lagi. Slomo. Satu. Gak apa-apa karo sibukmu. Dua. Aja jangan telu isu soalnya isu no. Aja sore. Terakhir. Mahes kena teguk. Salah. Udah delian. Aja delian minggir dulu. Pak Bapak, mikrofonmu empat no aja gembrah lo ya. Bapak aja gembrah lo Bapak. Mahes diam dulu nang. Ada. Satu karo mlaku ya, Ngo. 1 2 jalan. Pirangku timbangane. Sik. Sampeyan mandek sik kene baru omong, Pak. Pak dicelok pisane aja langsung semaur. Pak. Iya. Terangkupan nyaut. Oh. Ya sekali dua kali. Sekali dua kali apa 3 kali. Ini buah ini obat nggak tahu obat apa ya. Hei. Udah ya.
Enggak tepak iki. Sampean sing tepak. Ora tepak, kurang-kurang tentil. Tentil kok, Pak? Lho yo ora jangan belet kok. Sing anu lho, Pak. Benak Nasanas semua nek munggah benak apa rambutnya iku apa benaknya apa jenenge bando. Kayak Pak Anas iki namanya siapa? Aku Rahel Putri Anastasia, anaknya Bapak Anas kok ada Pak. Bapak Anas. Namanya siapa? Gua kene. Kamu namanya siapa? Baru omong anu. Piye? Budal ya, saiki ya. Ngono. Ya. Oke. Pak sama iki lanang lho, iki wedok lho. Behon benakne, rene Pak tak benakne. Pak. Brone nang ngene wis. Bapak iki ndodok. Iya kemenyek, tapi iki lek wis dibenakne iki aja mbok lale. Jenenge cempluk iki ya cempluk. Lah kono njaluk ora nyeplok, enggak ngono. Wes kan mau kan iki dingge. Enggak iki sampean metu kan. Dek kene engko pandek ndek. Saiki ya. Sampeyan berangkat kene. Lho ya jelas dong. Engko Mak Rus Kene. ning Oh, ben kekel ngarepe Bapak. Apa jeneng kono to? Lalu ning ndi? Kono lho. Jal piye? Moten nganumu piye? Lah ning kene piye mainmu nganu kuwi? Mainmu kuwi piye? Oh iya, Lek kok kono to engko iku iso njemu kok kene. Kok kene pewadang kok ya, Pak? Oh lho, lek Dileh. Iki dileh karo di video kok sesek terus teko iki dileh sik ngono. Gendok ke ombu nggone ngono. piye? Heeh. Tinggi Apa kelasane dilokne titik? Iya. Lek kok kono lho, jeneng kok terus ning kono. Apa ning iki dilaki? Iki dilaki ngono Ini kan. kaya sesek kok. Mak wis enek lanange kok. Oh kok kene wis montore medhok. Mau aja aman dienekne jilbabe. Engko nganu Omae anu Kincang City ngono kuwi ya. Ki terap. Kok pindahne mahmu sing ngombo. Padha ae kok sit. Waduh hai. Gene cemplok lho jane ombo. Kok ijen ae to misalkan. Lah sing jalur temu ndi kok. Iso lho. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temanku sudah kembali ke dunia. Aku lek mau demok kene iki arep tak bales ki piye yo. Lagi lani lagi. Lek kuwi lho. Kamu tak kenalin temanku mau nggak sini yuk sini ayo. Duduk. Salim. Udah, Salim sek. Udah toh. Ini nganu pegang rambutnya tak pegang tok. Warna gede. Cie. Duhe senangnya pengantin baru ada lolet. Duduk bersanding. Kan ana sing ngipasi. Lho mbok pin iki cantri Pak Ed. Iki lek wong loro iki rabi, Mbak Indra karo Jabrik sampean bagian nyanyi. Masuk toh? Ya, iki lho masuk lho.
Lah sing dukune Pak Tatak kae. Oh, dukune Pak Tatak. Ayo. Ndi mentor ya? Mak mentor yang cilik ora apa-apa. Yo Wang, kaose Wang. Iya, terima kasih. Soalnya nanti nak. Soalnya. Soalnya namu. Gampang, diboleh toh? Hah? Uduk, soal coklat. Wis suwek. Suwek tuh kayak. Oke nih. Tak nggih tiba iki. Astagfirullah. Kapan? Budal gitu. Wah, api dari. Berarti budal ngidul pas kopi ini ya? Kok kono ya? Enggak. Simpanan saya simpanan. Ayo ya. Nggak apa-apa dibawa, dimatikan nih, pakai datanya kok nggak nyala. Ndi kan ono. Sopo? Iya, kitir-kitiran. Nanti alatnya mancing, Bos. Alatnya mancing, Grik. Kurangnya pancingnya. Boleh mancing-mancing rondo. Mancing-mancing rondo. Foto Riri. Tak mau tak kenalin Mbak Indra sampai kamu deal ya. Amin. Amin. Sik toh, ben bar suro pisan. Oh, alah ngono. Terus aku ditinggali piye iki? Yo. Setang tani bojoku lho. Anu kipase wis, Rung. Lah, aku ngomongi ya malah. Ya, kipase wis. Ya, wis kabeh, Pak. Wis gek budal hati-hati. Ya, mancing sak. Ya. Ya, mana ya? Ini ada cempluk. Wah, enak erek. Makan apa tuh, Mbak? Mbak siapa? Kamu kesini ti, kamu di sini ti, lihatan toh? Kamu lihat aku. Aduh. Beh. Gak iso dikeikotan gitu. Hampir lagi. Lah iki Iki tak mapin iki. Terus aku mak bila ubah-ubah. aku ngawet Kayak mapin. mak ora tau mbah-mbah. Ning ndi lek ngono? Kok iso ndemoki to? Terus piye kok lek demoy? Sebenarnya soalnya kok aku. Lah kok rada teles. Dek iki wong loro mlaku to. Dek di nganu Ngene. sik. Awakmu mlaku wis oleh spot, aku kan golek spot dek nang kan ra cetok, enggak ada iwake. Oh, nang anu kae. Heeh. Aku mlaku kok tepes. Kok men ndur kono tak celuk aku nang ngisor. Kawan ndur Bu. Kudune nganu no. Foto ning dalan ae. Kesane lek wong nang ngisor kan wis fokus. Ra mungkin roh wong mlaku kuat. Betul. Kamu meskipun taman juga pinter yang. Lah nek karepe. Ora oleh mbok iki pagan. Terus Terus nganu terus awakmu ngono. Kono nek ngen Pak pirang-pirang ngono terus. Aku yo golek ngen. Tapi malah engko nang ngisor kowe gebreneng soal makmu ae ngono. heeh. Ndelik. Ngene ku caline. Iya toh. Ngono. Ya jeneng musyawarah ki inti sing Oh. betul, sing betul. Ora iso langsung satu kali jadi. Ini ora tuane. Pandemi ngono yo ngono kuwi to moroto sing peduli. Iya. Nyepres dilai. Depresi. Nyepres dilai. Lapangannya. Lapangan kan pakai itu. Enggak, Pak. Kira tahu ganti ya. Lah, jorono-rono dak. Pak, Rara jole medhok. Nah, ojo. Ojo medhok ra apa. Awas, sukses anak motor. Udah karo Mbak Indra.